Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengen selamat mboten? Pengen angsal berkah kalau rahmate Gusti Allah mboten? Hukume wajib jawab uluk salam sing semangat nggih. Kesemangatane jenengan jawab uluk salam niku insyaallah oleh selamat rahmat lan berkahe Gusti Allah. Wong jawab uluk salam niku kudu komplit. Cara wong mangan niku sega ana lawuhe. Sampeyan gelem apa ora mangan sega ana lawuhe? Muka kok nggih? Nah, ben komplit mas mana uga mangan sega karo lawuh ana lawuhe lak segane. Kondul, si semangat ge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah sareng-sareng manjatakan puji syukur dateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun maringaken kenikmatan dateng kulo panjenengan sami sahingga dalu niki saged ngrawuhi lan nyekseni hajatanipun panjenenganipun Bapak Syamsuri sakeluargi ngayahi wajib ya kowe nyunati. Nyunati bahasa kene ngger bahasa Arab kuwi khaitan. Khaitan. Ngger bahasa kromone netak utawa tepakan netak. Ngger bahasa Mandarin jenenge wetong cekli. Ali kok sing ngene iki sapa jare bahasa Jepang kowe liceng suwi apa maning kowe ya kowe dalem iki mudah-mudahan iki sing disunati di Mas Bangkit saged waras lan sehat dadi bocah sing berguna tumrape nusa agama lan bangsa amin Allahumma. Pingkalipun matur sembah nuwun kali panjenenganipun Bapak Lurah sak perangkatipun Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil ugi mboten ketileran teman saya senasib sepenanggungan awit SD nganti indil, awit indilindil nganti ondol-ondol ya komendane kula Mas Yogi, Pak Yogi. Nah, saniki dadi wong Jabawan ya, men ya. Eh? Wong ndi saiki? Aduh ayo niki kancane kula niku awit SD kawane nguyu bareng ya karo kowe nganti demenan pe bareng ku ngadep siji kok rayane kadeng kae kae jakwir jaten matur sembun Pak Yogi yen bisa nganti bubar lah melasana sedulur ning kene bengalipun para alim para kiai para habaib sesepuh bini sepuh wabil khusus warga desa Cabawan gang Dukuh Pitu. Yen boten salah, Pak RW, Pak RT, matur sembah nuwun sing sampun berpartisipasi sehingga terlaksana dengan lancar dalu niki saged gelar wayang santri. Nah, ning wayang santri dalu niki madan beda. Biasanya nganti jam 1 niku maksimal, tapi gandeng ana tambahan ya. Tambah duit termasuk ya. Insyaallah maksimal mangke jam 3. Tapi ya nyong siap nganti jam 9 esuk nyong siap. Siap nemen nganti jam 9 esuk siap. Kira-kira anger nyong siap sampean siap beleh. Temenan. Wong jam 12:30 wis mengsol ya. Siap Bu nganti jam 9, Bu. Lah sampean wis tuwa nemen kanjongnya ya wene wis kaya keboyoke mlengkung nganti jam 9 esuk ta. Wis bawa-bawa do ngadi nonganan mugi-mugi selamat sing nanggap. Amin. Amin. Selamat sing ditanggap. Selamat sing nonton tanggapan amin Allahumma amin. Salam buat pendengar pemirsa lewat streaming Jage Pro ya. Taiwan termasuk ya. Iya wong selalu gede ke Indonesia empat temen loh. Negara sing jijini kan yang nganti Taipei gue negara Thailand, Taiwan, Taipei. Terakhir apa? Muang Tai, Muang Tai. Semoga mudah-mudahan wayang santri selalu eksis.
Kene kok Wario pan meneh beli kon meneh Wario. Kon meneh Wario. Oh salam. Ya makan pan meneh. Insyaallah nanti putranya Pak Andus ke sini. Mas Wario mau kan aku pengin buru. Aja salah tampak. Ya aku kemarin kalau wingi kula dikritik kali Pak Yogi. Ki saya gune sampean karena gegeran akeh dalang entut to entus. Wis tenan, kowe kudu diklarifikasi. Sebabnya cocok te ente. Kek kare nyocot-nyocot nyong enak men ge manungsa kae ge, Pak Yogi. Kek cocok te ente mirip nemen. Nyong jawab apa? Wah, cocok te entus saiki pindah nang nyong. Ternyata sampun apa nggih salah tampak nek larene Pak Endus niku namine Mas Haryo. Nah, Mas Haryo saniki nggih mbun eksis teng wayang santri. Mung memang saking kula cinta buta kali beliau. Kula memang belajar pimen carane ben kula mirip 90%. Termasuk suarane sebab sa Indonesia niki jenengan kudu ngerti, niki jenengan kudu ngerti kenapa kehebatane seorang Ki Endus. Mboten meniki kula Ki Endus niku hebat karena bagi kula pun beliau adalah seorang pahlawan. Karena apa? Bene ana sejarah dalang regane ora umum. Nah, nomor lorone bene ana sejarah dalang sing nonton ora menungsa tok. Ora sing waras tok wong edan ben nonton. Umume dalang niku wong tua ya Bu ya. Iya wong tua bae pojok lor kidul rambutnya berintik kare nonton bae kluthak-kluthik watu kengik. Umume tapi ternyata terobosane beliau ibu-ibu gelem nonton, bocah nom gelem nonton, bocah cilik pe gelem nonton. Lah sampean gelem nonton anger wayang santri oh ya. Anger ora ya wong esuk depan matun sampean ya. Ya. Sing terakhir niku napa nggih? Kenang apa kula memang cinta buta? Karena napa? Sa Indonesia contoh Pak Gino siswa carita niku saking Banyumas niku hampir seluruh dalang niku suarane mirip. Pak Gino mirip termasuk Pak Anom Suroto, Pak Mantep, dalang kondang niku wonten sekak papat ya. Wonten papat Pak Anom, Pak Mantep, terus Pak Joko Idan, Ki Endus, nomor gangsale sang legendaris the maestro dalang kidulan niku Pak Gino. Seorang almarhum niku ngrangkum sing papat niki. Rini ku ngrangkum, akhire timbule niku seorang Ki Endus, mulane kenang apa kula cinta buta, Tegal niku setelah ada terobosan wayang santri, ibu-ibu gelem nonton, bocah nom gelem nonton, bocah cilik gelem nonton, jimbe nonton bengi ya. Hati-hati sampean ya. Kowe mohon dompeten brojol ya yo ya. Ya. Wong wadon kuwi dompeten loro. Dadi mohon brojol siji kan jangan orang-orang bahaya sampean. Wis dong ati nang kanan, mugi-mugi selamat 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 sedaya kemawon. Masalah laken lakon. Nah, ya. Yeah. Niki masalah lakon kula nglanjutaken cerita niki teng daleme Pak Saliri tahun pinten nggih? Wingi napa kala wingi? Januari. Niku niki lanjutane niki. Nyuwun pangapunten saderenge, nggenipun mangke kula nggih dalang kirang cocok manah atine panjenengan sami, kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Kanca-kanca, mun siap nggih? Kanca-kanca mun siap nggih? Mun sami dahar. Nah, anggar wis mangan bukti kena bawa keprofesionalane ya. Sing semangat muga-muga iki hitung-hitung wayangan nang studio ya. Ya studio ya bro ya studio malah nyong dongane udan karena bocor ngene bocor bubar ya wis dibayar lunas sih ayo mana apa yo hake nyong ya moga kaca wis lahir wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong suki ora sembahyang, eman-eman temen wong larat ora sembahyang, eman temen melas teman, eman temen melas teman, eman temen melas teman.
wong bagus ora sembayang. Eman-eman teman wong ayu ora sembayang. Eman-eman malas teman, eman-teman malas teman, eman-teman malas teman, bagus ayu ora sembayang. Saning gusti kang muruk beng dumati. Aduh gusti, aduh gusti, ilahi robi kang maha suci. Walasana mring awak mami. Aduh gusti, aduh gusti, aduh gusti kang maha agung, paring pitulung marang awak ingsun, paring pitulung marang awak ingsun tu gusti. Paringana warga masyarakat Cabawan di paringana ayem, di paringana kemah ripah loh cinawi, di paringana ayem, di paringana rukun, muka-muka talenana, talenana talipa seduluran sing kenceng sedulur. Kapindone muka-muka paringana bapak samsuri sak keluarga minangka sing duwe gawe, paringana kewarasan Pak Samsuri, paringana Pak Samsuri waras bergas, sawise ajatan ake beras Pak Samsuri barange tambah akas. Amin. Maksude kowe pikirane tambah akas. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kanti nyebut asmane Gusti Allah Kang Maha Welas kalawan Maha Asih.
sareng-sareng sakenyanira Sang Hyang Pratanggapati. Kumanti siang kalawan ratri, kabanjutan ima gambura lawan antara. Ima. Ima araning mega. Gambura. Gambura araning samudra. Antala. Antala araning pucuking gunung. Nalika semana Sang Hyang Manon amati kembang siwalan tunggal. Pinetak pinada pada dendrekareka tinampanan asta gangga wirang tanu. Asta. Asta araning tangan. Gangga. Gangga banyu. Wira. Wira tulis. Tanu. Tanu tegesipun mangsi. Nalika semana tumetes yang mangsi jumawa wonten ing tanah suci nenggi tanah Mekah ingkang nimbulaken aksara Arab kang unine alif ba ta sa dumugi hamzah. Iya. Tatkala semanten ugi tumetes sing mangsi jumawa wonten ing tanah Jawi kang nimbulaken aksara Jawa kang unine hanacaraka data sawala pada jayanya mangga patanga. Ana caraka dipun akhiri mawi tetembungan mangga patanga. Niku ngelingaken kula lan sampean kabeh kalamunta mangga patanga maknanipun sahebat-hebate menungsa, sapinter lan bodhone menungsa, sak sugih lan mlarate menungsa. Mesuke bakale dadi batang jibalukal ignil mangfus alias modar. Dadi ora sacancang-cenceng sembayang bayi singgiang ora sakaken krasani wong cangeme dicancang ben ingkem set. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma sholli ala. Oh,
masih bodoh. Wajib kita ngaji, ayo bareng ngaji. Umatem Habib lagi belajar dari wong benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hal anta bi khair? Di pas apa? Ngarep bol, ngarep bol, ngarep bol. Ngarep lo kepule. Hal anta bi khair? Alhamdulillah ana bi khair, khair, khair. Ngeten. Ijlis, ijlis. Naam, naam. Syukron kasir, toyib, toyib, paku liwak celeng. Awalan nahmatullaha ala kulin nikmah najmahu biha fi hadaliko liyak mura walimatul khitan fi kodratilai ta'ala bilmangdur fi hadal laili nanti tatul syair zilul sandri wabidalang ki carito aslan min karanganyar kecak. Kecamatan maksudnya. Oh, kecekasin jelas. Sing jelas ah. Kedung Banteng, Kabupaten Tegal, Provinsi Jawa Tengah, Indonesia Raya, merdeka. Merdeka. Komplit ya, komplit. Ayong pepek wis. Basa Arabe kayongnya ge sangin pengin-pengin berkembang lah. Kayong jelekok nemen ya. Berarti kok napal ya? Apal. Sangin napale nyong merkosa wong ngarep kok. Yo. Ya selalu gune karena nyong sering serawung karo para alim. Ana tetembungan kok capa moni wong soleh kumpul ana. Ya nang tambah angatis kok. Ya. Tambah ati. Wong soleh kumpul ana. Kumpul ana kuwi manane gembul, gembul karo wong soleh. Soleh kuwi dudu moni sing sembayange iki yang nganti patuke ireng nemu kaya payogi ora. Iki ora sing jenggote menek ora, ora bita ora. Lah sipi men sih? Lah banjur maknane wong soleh. Maknane wong soleh ki pirang-pirang. Ya wong pinter, ya wong sugih, ya wong cerdas. Duh, kon kaya ngari ngomong seru nemen. Soleh penak, semangat nemen ya kaya. Kanyong ciri matine semangat kan anggar wis dibayar pudak. Iya iya bener. Anggar durung kaya kaya mrr mrr. Kaya kelentak-kelentuk. Kowe maksude wong soleh, kowe mau anane wong dudu ibadah sing kiyeng tok, sing alim tok, ahli ibadah. Lan ahli agama khusus agama Islam tok apa keprimen? Termasuk wong pinter, wong sugih ya kaya kowe. Contoh wong pinter. Lah sampean ngrasakna dadi wong bodoh apa ora? Ya nyong tau ngalami dadi wong bodoh. Pisane pinter maune asal usule. Nyong ora ngerti diarani bodoh. Nah. Angger sampean pengin pinter ya kumpule karo wong pinter. Oh. Takon karo wong pinter mulane anak guru karo murid. Oh kaya kowe ya tenan. Yeah, contoh maning wong sugih. Heeh. Gembulane wong saleh, saleh bisa maknane wong sugih. Kepimen goleti bisane ke wong sugih. Berarti nyong kudu kumpul karo wong sugih. Iya. Tapi para-para kumpul ya tangane aja gunane gali tinan jebebeng tok kaya karo wong sugih. Oh goblok. Ngemis gali tina. Melasi majikan no. Gali tina caluki rokok saler ping glendeng. Lah terus intine nyong kumpul karo wong sugih. Dikoleti pimen carane ke bisane dadi wong sugih. Sawise ketemu, oh jebule karena ke wonge tekun. Wonge kerjane kerja keras. Terus gemi. Gemi siapa? Gekem remi. Ya maksudnya gemi ya wonge ora gampang carcor nggone ngentokna duit to kaya kowe. Ya intine kowe prihatin, penuh dengan ikhtiar. Oh kaya kowe ateng. Iya, maknane pirang-pirang. Termasuk kaya nyong kiye. Kenang ngapa nyong kudu apa ya kudu belajar kaya kiye karena tuntutan. Tuntutan ya teng. Mulane mau diawali telagu sing judule Ayo Ngaji. Kowe karangane sapa, ciptane sapa? Ya ciptane almarhum Ki Entus, Abantus. Guru besare nyong. Oh, sedulur ya. Heeh, sedulur. Arkana sedulur ke dongeng ngundang nyong om. Iya. Aslinya ngundang nyong om. Om Selendra. Iya. Om Selendra.
Gue mau ayo ngaji ya. Ayo ngaji, coba baleni garingan, garingan, garingan. Nah, sunggal kali tiga. Monggo kita ngaji. Sebab masih bodoh. Karena masih bodoh. Wajib kita ngaji. Ayo bareng ngaji. Dumateng Habib lan Kiai. Lagi belajar dadi wong bener. Dadi belajar bener toli aja belajar dadi wong pinter. Oh, maknane ngaji belajar kowe ben bener dhisik arkane wong pinter, takin meno kecret kaya telepong. Lah anggere diimbang karo wong bener, wong pinter pirang-pirang takin wong ngerti kowe arang-arang. Duh, ayo ngangel kon ngomongane. Rai-rai keceleng ya masa paham membeli wae sampean. Gunane dominonan tok raine ping kaya balok enem kowe. Mulai ngaji, wili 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 wil. Tulia mikir oh, mikir nganggo nekia, mikir nganggo nekia. Nih macamai aja. Ganyong rumang sa bodoh, kau tu jelas na bangset. Yo rasa bangset bangset oh. Kon ketek sih, jangan lewis. Serius ganyong. Nyong yang rong serius oh. Serius. Kau mikir jangan di mikir, mikir jangan di tes, mikir jangan di tes. Kon sing cerdas deh, dhe semoga nyong kelalenan. Ngaji ngaji. Jane njong ngaji, mikin nyong sing tak omong enak. Lah kowe mikian yo kumpul karo wong suka arep pengin sugih, kumpul karo wong sugih. Ya, kowe anggar kepengin saleh, kumpul karo wong saleh. Ya, kowe karo anu. Ya, maksude miki, ayo men ora nganti gak tekena sih mau nyong kelalen. Berarti sing intine kon karo nyong antarane bener. Karo pinter durung mesti. Sing abot maning kowe wong pinter pirang-pirang sakala mangsane keblinger. Sing apik kowe ngerti dhisik. Ngerti kowe meliputi dari kebenaran. Angger harus bener toli ngerti dadi wong pinter. Wong pinter kowe kadang-kadang kurang denger. Maksude pimen kowe? Lho ya kaya ngangel men. Iya kaya jero sik kon arep jelas. Ngomong bisa kaya ora masuk akal di pikiran. Maksudnya ngono kan, maksudnya ngono. Bimen. Wong pinter kurang denger, mergane orang ngerti. Contoh ya, genana wong plonga-plongo, genana wong goblok, kita harus sadar diri. Aja ngentini kayak takon. Contoh desi. Iya. Ya, ngantini orang mangan. Mangane lawe tempe terus. Kita mangane daging. Salugune desi kepengen ngecapna daging. Panjaluk darani wong ngemis. Iya. Panjaluk mau ngantarnya celamit. Kita harus ngerti. Peka ya dah. Harus peka. Oh iya selonong sruk. Sebabnya apa? Si desi mau kan isin panjaluk. Kayong gengsi ngonong ya. Ya bisa terjadi gengsi juga. Bisa. Wong pelarat kan kadang-kadang juga sombong. Lah iya. Wong maning pelarat sombong. Ya kudulah. Kowe maksudte kaya kowe. Kowe sing kocap mone pinter kurang denger. Mulane sing apik wong pinter luwi apik ngerti. Iya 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 iya. Ana tetembungan maning. Amen. Wong sakti kurang ati-ati. Wong sakti kurang ati-ati. Ya kowe golongane karo wong sing kira-kira contoh duwe ilmu akeh nemen. Iya. Orang ati-ati apal Quran sagluntung ya. Quran gogonana 30 juz apal, 40 juz be apal. Kowe kok ana kitab kuning ijo ijo telepong apal kabeh kuning mung terkadang wong sekti kurang ati-ati kalake derek pikirane apa wetenge ngelip pikirane ngalih ngalih Qurane didol si maksudnya didol pimen lah kan ana sejarah sing mintau sing nganti sampeyan lebih ana Qurane ditulis oh, neng apa ning kertas ya ngone spidol ya terus di ditokon oh di minyak wangi ini blubur ditokone minyak wangi terus dibuntel ning mori dijahit ditokone ning sabuk monine besel anger ora samene moh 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 oh iya jimat kono ya iya kok siapa jimat ana maning ge maaf kyai ya, sing yeah. Ceramah nang desa Jebawen ora mangkat maning mergane amplope setitik ya brutoko brutok iya. Itu termasuk wong sekti kurang ati-ati iya ya dang. Oh kaya kue yateng ya maka dari itu anggar wong man masalah tolabul ilmi ya. Selalu gini wong muslim ya al muslimun akul muslim kalbun yani wahid kerukunan wong muslim kue ibarat kaya dene
bangunan, ana pondasi, ana blender, ana usuk, ana reng, ana gendeng. Gendeng bisa cemantel, mergane ana renge. Reng bisa neng nemplok. Ora tiba nemplok mergane ana usuke. Usuk bisa ana ora wewe. Ana blender. Ana blundurnya. Blundur. Blundur. Blender bisa neng ora bisa wewe. Ana tembok. Ana tembok. Tembok bisa ora ruwek mergane ana pondasine. Oh, kowe ibarat bangunan kaya kowe ya. Iya kan bunyane wahid. Bener ya. Kayong cerdas nemen sih ceng dinak ya dong. Nih! Setelah itu. Bocah. Kabur kon. Kayak ngerjong penyakitnya jantung mati yong kan yong. Nah, yong malah pengen kon mati. Cika. Kabur kon. Apaan tuh sekarang butuh sinden. Ya, butuh weh dalang serep. Miki SMS karo nyong weh. Si SMS weh, Bimen. Weh ngonong. Tau. Bimen. Ya, apaan tuh sotok. Iya. Lagi ngopi karo Gus Dur. Ayong nyong butuh sinden kayak ada si bae kok. Yo, sing tuan di sit bae lah nyong sing nang. Oh, iya butuh tukang orjen ana apa? Iya. Butuh tukang orjen ana. Tukang kendang napa kok dong? Ah, tukang kendang tapi sana kan. Iya. Aja, tukang orjen bae mana los. Luwi-luwi biola kayaknya laka ta ngurungan. Ah, biola aja. Biola durung wayahe. Durung wayahe. Nah, angger tukang bas. Tukang bas. Karo tukang drum kaya ngeya. Tukang drum termasuk. Iya. Kowe darane ponang aja ponang ya. Melas isi kering ponange. Ki dalam rangka walimatul khitan. Oh, nugel ikut. Iya. Sing disunati bangkit Dimas. Dimas bangkit. Ya wis kaya kowe pokoke wis. Ngucapakan puji syukur lawan ngarsane Gusti pengikiye nyong bisa dundang maneh ngucap bawen luar biasa nemen ora ketang sol-solan nyong tang nawae tune larang murah mangkat neng ngisor gedangan petak lakon apa meneh kaya iki wis mewah nemen kaya iki sing nonton ya kangelan ya ngono nanggap dhewek kaya kowe ya. Ya nyong pengen nang jabatan nanggap kabeh mana sing ora duwe latar ya gampang lah kan latare nyong ndalang nang jero ora apa-apa. Sing penting genah bayarane. Ora sa panggungan ora apa-apa ya, Dang. Termasuk pengumuman promosi. Promosi. Nah, mau kanana muludan, gua apa nyong siap. Dan saya untuk kebutuhan musala langgar masjid madrasah nyong ora buka tarif. Monggo ana duit pira sing penting kena dibagi karo nang mburi iki ya. Ayo kowe. Iya. Kowe welinge almarhum ya. Wah, nyong ora wani. Orawani bobor blas karena malmar mengingatkan kepada saya bahwa wayang santri khusus kemat ibadah kowe jangan buka tarif. Iya. Perkara dinen ya syukur. Ora ya. Ora dinen ya ngamuk. Bocah. Lah sinar nyong ora oleh duit teng bojone nyong turune kemurep kok kaya ngene. Dibokong yo. Bokong entuk bokong isine mreki. Ya lho. Wis pokoke kon matur nuwun men ya Dang ya. Matur nuwun neh berarti intine nyong katerima ning cabawan. Alhamdulillah ya. Monggo mokan butuh ya niku hubungi mawon kali Pak Yogi. Wis kaya wonge gampangan men kaya. Pak Yogi wonge pral-pral des. Apane? Umbele. Lho. Wis pokoke monggo sing butuhaken tenagane kula lewat Pak Yogi monggo wis kali Pak Samsuri. Regane pira Kang? Regane mung 3 juta. Dan 3 juta tok. Telung juta. Bengi iya telung juta. Telung juta. Temenan kono aja senenge. Ramene kaya ki sekandang bentang telung juta. Telung juta. Ana live streaming napa telung juta. Termasuk shooting telung juta. Telung juta. Ya modan. Kowe bu ngandel bu murae karo sound system. Telung juta. Edan. Maksud iki telung juta ping 10. Oh, pucuk. Rugane 3 juta dalange dol katok kok priye men sampeyan streaming ana apa pe kuota